cek hasil kerumbu rek, hasil waring, hasil mancing hari ini Minggu tanggal 25 Januari 2026 ya. Cek hasil mancing di tambak sengketa, satu titik cuman beda petak ya, wis mencar wis wis ya, kono-kono spotnya melimpah Pak. Oke, hasil lagi rek ya. Waduh. Gimana sih? Spot yang keronjot pol kira ya. Iwak melimpah wis. Iwak melimpah itu loh. Rata-rata telung nyari mekar wis. Oh. Mantep lah. Ya, sempat melimpah wis loh. Ini wae ya. Gitu. Ya. Tang nyarian tok ya. Oke. Mantap ya. Spot gacor mantap ya. Oke. Mancing ngisor itu begini ya. Oke, terima kasih. Teko benderan iki pengen nganan. Moro ngelewati parkiran iki ono pertigaan pengen ngiri. Terus kinggo ngiri maneh. Iki lho. Ngiri iki ya, terus biasa kan aku lurus mrene ya. Aku mau gak lewat kono, aku ngiri. Itu no dalan iki wis. Tawarus iki wis arah kali iku lho. Tawarus. Ha iki. Pertigaan iki pengen ngiri, tawarus. Iki mau aku parkir ono kene. Ya, parkir ono kene rek ya. Beda parkir ono kene mlaku pean. Aku iki wis kewoncong terus. Iki engko tembusane iki gubuk iki. Gubuk iki wis ketut notok wis iki wis mrene. Iki sekali buntung iki ya. Oke ya. Iki wis tambah air ya. Iku buka anyar iki. Aku ingin mancing ngono kene wis. Kebuka gitu sama si mancing bisa ya, coba ya bisa.